Panggonan di leren terus ana sudut pandang uga. Tulisan Sedudo gede lur. Lah lur. Iso ditonton dhewe. Terus debit airnya yo cukup gede. Cuman niki kok gak ono wong adus ketoke lur. Yen tak amati sepi. Urap-urap Bu. Piyambak koncone potlaten dijak ngene-ngene iki. Wis padha loro kabeh Bu sing tuwek-tuwek koncone. Nggih, masuk. Oh, tasik nggih. Montor mboten saged mandhap nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku neng cedake terminal MPU Sawahan lur. Lokasine pas arepe mlebu wilayah Pasar Sawahan. Dina iki dulur-dulur arepe takjak neng gone wisata alam air terjun Sedudo, Kecamatan Sawahan, Kabupaten Nganjuk lur. Lumayan jarake yen saka Kediri ya kurang luwih sekitar 30 utawa 35 kilo lur. Lumayan, tapi perjalanannya bakal nyenengake banget lur. Ki iso ditonton kondisi Pasar Sawahan Kabupaten Nganjuk lur. Amarga wis awan dadi akeh toko lan bakul-bakul sing wis tutup lur. Dadi desa sing diliwati awake iki Desa Sawahan, Kecamatan Sawahan, Kabupaten Nganjuk. Mengko awake bar Desa Sawahan iku mangliwati dhisik Desa Ngliman. Dadi enek rong desa lur sing bakal diliwati awake dhewe. Lah, lokasi air terjun Sedudo dhewe lokasine neng Desa Ngliman, Kecamatan Sawahan, Kabupaten Nganjuk. Yen dirunut saka ngarep mau, perjalanan dimulai saka Mediwae Kediri, terus Loceret. Lah akhirnya masuk Kecamatan Brebek. Awake dhewe ngliwati pirang-pirang desa lur. Mulai Desa Brebek, terus Desa Semare, Desa Kuncir, terus Desa Cepoko, terus ana Desa Salamraja, bar kuwi ana Desa Kebun Agung. Terus apa Margo Patut sih ya? Yen kleru dibenerne lur. Terus Desa Siwalan, Margo Patut lur lek gak salah ngono. Bar Margo Patut ana Desa Sidorejo. Terus masuk Desa Sawahan ki mau lur. Ki mbiyen tiketan zaman sakmono lur, dadi sik adoh kok panggonane. Yen kok tiketan lawas mau jarake yo ana yen 5 kilo lur. Dadi tiketane utawa panggonan karcis iku saiki dicedhakake nang gone lokasi air terjun lur. Yen mlaku-mlaku nuju air terjun Sedudo kuwi dalane alus, lumayan cukup gede. Terus munggah mudhun asik banget lur, koyok nek wilayah Malang utawa Batu. Terus kembang-kembang utamane kembang mawar. Yen wit-witan didominasi karo wit cengkeh lur. Terus kala-kala ana wit duren uga. Amarga kene salah siji sentra buah duren lur. Dalane iso didelok dhewe lur. Menggak-menggok terus munggahe yo cukup curam. Dadi motore kudu fit lur.
Iki rada sepi lur, mergo aku budal wis awan, aku mau luhuran bae nang nggone Masjid Agung Brebeg lur. Dadi yo apa akeh pengunjung sing wis mudhun lur. Terus Alas Pinus uga sih nyelingi wilayah ki lur, tapi cengkeh pancen mendominasi lur. Iso dipirsani dhewe kiwa tengen. Teles lur, bubarudan ketoke. Lah bar iki lur ene apa tanjakan curam banget. Lah ngarep kuwi tikungan terus nanjak. Dadi kok kene wis kudu hati-hati lur. Beh nemen pokoke munggahe. Nah, motorku cilik ngene iki yen ngweter malah kudu hati-hati lur, gak iso digeber gase. Lah lur iki lur, tiketane wis dicedhakne karo lokasi. Rp15.000 lur tikete, terus parkire 3.000 dadi 18.000. Tapi ngene iki yo tak anggap sesuai karo sing diparani lur. Soale yo akeh papan wisata gawean ora alami, terus yo mbayare panggah 15.000 ngono kuwi akeh nek Nganjuk uga Kediri. Yen sedudo iki termasuk wis terkenal. Terus air terjune kuwi ya dhuwur banget, panggonane menantang, dadi yen sakmono kuwi seimbang. Soale enek papan rekreasi gawean isine mok kolam renang popo ngono karo taman-taman gawean, bayare ya padha. Dadi kawasan wisata ki termasuk worth it. Ya, dadi nilaine ki sesuai antara harga tiket karo sing diperoleh. Wis teko parkiran lur. Ternyata sik lumayan pengunjunge, iso ditonton saka jumlah motor lan mau ana beberapa mobil termasuk elep lur. Dadi kok kene disuguhi ana panggonan leren, terus ana sudut pandang uga. Tulisan Sedudo gede lur. Lah terus alase ki primer lur. Tak baleni maneh lokasine ana Desa Ngliman, yen gak kliru dusune uga Ngliman lur. Kecamatan Sawahan, Kabupaten Nganjuk lur. Dadi awake kudu mudhun ya lumayan dhuwure. Yen munggah sak keselan lah. Ning aja dibandingne karo munggah mudune air terjun Ndolo neng kawasan Besuki Kediri lur. Jauh. Iki gak ono seprapate lur. Ning air terjune iki dhuwur banget lur. Iso ditonton dhewe. Terus debit aire yo cukup gede. Cuman niki kok gak ono wong adus ketoke lur. Yen tak amati sepi. Apa sawetara dilarang gak ngerti yo. Biasane yen aku rene sak durung-durunge iku mesti ruwame wong adus, tapi iki ketoke kok ditutup gerbange nanggone air terjun. Dadi yo koyoke lho, wektu iki mung oleh nonton wae. Apa mergo wis awan dadi sing adus padha wis metu saka kono. Ora ngerti aku. Oke, saiki waktune maem sego jagung lur, sego jagung mawon. Mak mriki. Kopi pahit, gulane tak. Bu banyune umum nggih.
Duka niku kok didikane karepe. Bu, regane dilongi kakean niku. Nggih pareng Mas. Napa? Niki wah mboten mengke mawon lek pun bar luwe malih. Dilongi malih. Nggih. Lah nggih. Pura-pura Bu. Piyambak koncone pot laten tidak ngene-ngene iki. Wis padha loro kabeh Bu sing tuwek-tuwek koncone. Iki lur penampakane sego jagung lawuh ikan asin karo peyek. Tapi aku sing nomor 1 senengi urap-urape bumbune krasa. Yen ikan asine aku ora patek seneng sing model garing ngene iki. Iki lur kulupe kenikir. Bismillahirrahmanirrahim. Gian maknyus lur. Niki sing putih napa gobis Bu? Sing putih niki napa? Kulupe. Tak napa mboten sak niki? Nggih, Mas. Oh, tasik nggih. Montor mboten saged mandhap nggih. Tetep mboten saged inggil. Putih-putih ki bae bung lur. Dalamnya pundi Bu? Wong inggil. Anu berarti kangkung nggih. Bungkusnya nggih ngiman. Iki lur kopi pahite. Oke, dulur-dulur iki bakal tak akiti sawetara. Ning aja kuwatir engko enek bagian keloro lur. Oke, sawetara sakmene dhisik. Wassalam.